Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Bismillahirrahmanirrahim. Warawa Khalid bin Kasir anil Husain bin Ali anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man qara al-Qur'ana fi sholati wa huwa qa'imun falahu bikulli harfin mi'atu hasanatin. Man utawi sapa wonge iku qara'a maca al-Qur'ana ing al-Qur'an fi sholati ing dalam sholat wa huwa qa'imun wa huwa lan hale utawi man iku qa'imun ngadeg falahu mongko iku kedue man bikulli harfin kelawan saben huruf mi'atu hasanatin utawi satus kebagusan. Barang siapa membaca Quran di sholat dan dia sholatnya berdiri, maka setiap hurufnya akan mendapatkan 100 kebaikan. Wa man qara al-Qur'an lan utawi sapa nge iku Qur'an maca sapa man al-Qur'an ing al-Qur'an fi sholati ing dalam sholat qaidan halelunggu qaidan halelunggu kataballahu lahu kataba mongko nulis sinten Allah taala ikulli harfin kelawan saben huruf khamsina hasanatin utawa khamsina hasanatan ing 50 apane hasanatan kebagusane. Waman qara'a waman la utawi sapa wonge iku qara'a maca sapa man al-Qur'ana ing al-Qur'an fi ghairi sholati ing dalem liyane salat falahu bi kulli harfin asyru hasanatin falahu mongko iku kedhewe man bi kulli harfin kelawan saben-saben hurufe asyru hasanatin utawi 10 pira-pira kebagusan. Wa man istama ila syai'in min kitabillah wa huwa yuridul ajra kutiba lahu bi kulli harfin hasanatin. Wa man lan utawi sapa nge iku istama'a krungu mirengake sapa man ila syai'in maring suwiji min kitabillah saking kitab Allah taala wa huwa lan hale utawi man iku yuridu ngarepake al ajra ing ganjaran kutiba mongko ditulis lahu kedue man bikulli harfin kelawan saben hurufe ditulis hasanatan ing kebagusan. Hasanatun fa'il apa hasanatun kebagusan siji kutiba ditulis lahu kedue man bikulli harfin kelawan saben huruf apa hasanatun kebagusan siji. Wa man qara al-Qur'ana lan utawi sapa nge iku qara'a maca al-Qur'ana ing al-Qur'an hatta yahtimahu sehingga katam sapa man hu ing al-Qur'an dan barang siapa membaca al-Qur'an sampai khatam kanat lahu indallahi ta'awatun mustajabatun kanat mongko ana iku lahu ketuiman indallahi mugi Allah taala apa da'watun dungo mustajabatun kang den ijabahi dungo kang ijabah imma mu'ajilatun amu ajilatun imma mu'ajilatun ana kalane diage-age dicepetake wa imma mu'ajilatun lan ana kalane dikereake diakhirake. Ada kalanya doanya cepat dan ada kalanya doanya diakhirkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anin nabi lan sang kanjeng nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anahu qala dahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala ali ashabih. Salah satu la yastakhifu bihaqqihinna illa munafiqun. Imamun muksitun wa dzu syaibatin. Fil islami wa hamilul qur'ani salah satu utawi telu
layas takhifu kang ora ora ngentengake pihak pihinna kelawan hak-hak salah satu illa munafiqun kecoba wong munafik iku khabari salah satu imamun uksidun imam adil wadu syaibah fil islami lan wong kang duweni uwan duweni uban wong tuwa fil islami ing dalem tingkah islam wahamilul qur'ani lan wong kang apal Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anabi Umamah lan saking Abi Umamah radhiyallahu taala anhu qala dawuh sapa Abi Umamah radhiyallahu taala anhu harrodo apa ya? Saya ngerti pilih. Ya ayyuhalladzi kok ya ayyuhan nabi ya? Haridil mu'minina alal qital. Ngarep ayat apa ya? Ya ayyuhal ladzina enggak mungkin karena harid itu berarti ya ayyuhan nabi, nek mboten salah. An kirangan. Ya ayyuhan nabi yu haridil mu'minina alal qital. Iya niku lo yancing. Iyakum minkum isruna sabiruna yang ribu mi'atain wa iyakum minkum alfan yang ribu alfaini gitu. Nek onos nek sampai nampang rong puluh sabar bakal ngalahke rong atus. Nek enek sewu sabar bakal ngalahke rong ewu. Haridi apa ya enak ya, kobarkanlah perintah akan mana. Haridil mu'min alal kita al-muhai nabi, kobarkanlah kepada orang mukmin untuk berperang. Iyyakum minkum isruna sabiruna, jika kalian ada 20 yang sabar akan mengalahkan mi'atain 200. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti harrodona perintah kobarkanlah ngompor-ngompori sarung kalian. Perintah maulah harrodo perintah naik kita sinten Rasulullah Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi nek ada kalau bapa bapak masih halik bahasannya mungkin mudeng nih cara cerita apa perintah kobarkanlah harrodo na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ta'alumil Quran ing atase ngaji Quran ing atase sinau Al Quran. Kayak jenengan-jenengan kan sambung dari ngawas Quran, ngawas tafsir, subhanallah. Barakallahu fikum, amin Allahumma. Amin. Summa akhbarona an fadlihi. Summa akhbarona li paring khabar sinten Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naing kita an fadlihi saking utamane Al-Qur'an. Wa qala lan dawu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'alamul Qur'an summa akhbarona an fadlih diwang selimelih ta'alamu sinawo sirokabeh ngajiyo sirokabeh Al-Qur'an yang Al-Qur'an summa akhbarona nuli pari khabar sinten Rasul sallallahu alaihi wasallam wa'ala alaihi ashabih naik kita an fadlihi saking utamanya Al-Qur'an. Moco seayat entuk 10 rumoke sak huruf rumoke sak huruf mirenge sak huruf entuk ganjaran 1 subhanallah. Kangkang pondok iki rajin ngaji ya subhanallah, tenang ya. Esok ngaji, awan ngaji, sore ngaji. Soale kula mireng, suarane ya elek-elek tapi enak dirungokke. Subhanallah rajin. Ya ora apa-apa mayan cak ganjaran kan. Soale kula jarang maos Quran.
Mayan kan kok iku tok ganjaran sisi. Nek iso tambah akeh nah. Bismillahirrahmanirrahim. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Arek opo sampean? Ora kuliah. Kuliah ya online dari selainnya HP absen foto pasang background biasa sama tinggal turu pena mengelak ngaji pena atau Quran oleh kanjaran. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan dawuh melih Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam annal Qur'ana ya'ti ahlahu yaumil qiyamah ahwaja ma yakunu ilaihi. Annal Qur'ana saktemene Qur'an iku yakti teko apa Qur'an ahlahu ing ahline Qur'an. Qur'an itu besok di akhirat yaumil qiyamati besok ing dalam dunia kiamat. Teko ahwaja ma yakunu ilaihi sing paling dibutuhke ten akhirat iku menjang nggih Al-Qur'an ahwaja ma yakunu ahwaja ma luweh den butuhake perkara luweh den butuhake perkara yakunu kang ana apa ma ilaihi marek dan yakunu kang ana sapa ahluhu yakunu kang ana sapa ahluhu ilaihi marek Al-Qur'an. Mai dak keliru ta merek. Waqala lan dawa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti nika Abi Umamah cerios. Waktu itu Rasul dawa ngeten. Profi cerios age. Qala dawa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayya qaddimu ala sahibi bi ahsani suratil lahu. Lalu Quran tadi datang dengan bentuk yang paling indah kepada orang tadi. Fayaqulu terus Quran yang ngomong. Atarifuni, apa ngerti aku Quran? Fayaqulu man anta? Terus wonge mutapa. Sampean sapa? Fayaqulu. Lalu Quran berkata, ana allazi kuntu tuhibbu wa tukrimu wa kunta tusiru lailaka. Ana allazi akulah sesuatu yang engkau cintai dan engkau muliakan. Wa kunta dan engkau tusiru terjaga lailaka di malammu bi karena aku. Wa tad'abu. Nggih, wa tad'abu lan apa ya? Da'bun itu keseringan. Berarti kebiasaan. Watat abu lan biasa ake. Watat abu lan biasa ake. Siro naharoka ing awan ing dalam awan siro. Akulah sesuatu yang engkau sukai dan engkau muliakan. Yang mana engkau terjaga malammu karena aku. Dan engkau terbiasa siangmu siang awan-awan ngaji jenengan ini. Yakni nakasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min tu'atik astagfirullahaladzim apa ya korang nyambung saking tu'atik ini ku tak nge mungkin hamiyah nge apa tu'at ing antaqra naha oh nggih niku adat min adatika tatabu niku biasaake terbiasa sering wa tatabu dan engkau sering naharoka siangmu membiasakan siangmu yakni min adatika saking kebiasaan sira diganti adatika kebalik-balik ini min ada tiga saking kebiasaan siro antakroa yang nyentuh moco sopo siro naharoka yang dalam awan siro dan sudah menjadi kebiasaanmu di waktu siang membaca diriku. Kola dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayakulu nuli matur sopo ahluhu toman tenolah fayakulu nuli matur la'allakal qur'anu
La'allaka manawani sira iku Al-Qur'anu Qur'an. Apa dirimu Al-Qur'an? Summa yuqaddimu 'ala Allah, summa yuqaddimu nuli madhep apa Qur'an Allah ing atase Allah Ta'ala. Lalu Qur'an tadi menghadap Allah Ta'ala. Fa yuqta nuli diparingi diwenehi sapa man al mulka ing kerajaan biyaminihi ing dalam tengene man wal khulta lan keabadian kelanggengan bisimalihi ing dalam kiwane man wa yudzau lan disalehake tajul mulki apa tajul mulki mahkotane tajul maliki we mahkotane rojo mulki gimana model mahkotane kerajaan tajul mulki tajul maliki podoai lan disalehake apa tajul maliki mahkota ala rosihi ing atase siraiman dikae apa mustoko wai ya wayul basu lan dianggoni dipakaikan sapa walidahu tiang sepah lorone wong tua lorone dan orang tuanya dipakaikan al muslimani kang muslim karone hulataini eng rong pepaes dikai hiasan-hiasan mayakumu bihima dunia mayakumu kang orang adek bihima kelawan hulataini opo ad dunia dunyo wa adha'afuha lantikelani dunyo lalu diberi orang tuanya diberikan pakaian orang tuanya yang muslim diberikan pakaian dan yang berhias yang tidak pernah ada di bumi dan apa ada afuha dan lipat berkali lipatnya bumi. Faya pulani nuli matur sapa hulatai sapa walidahu. Faya pulani nuli matur sapa walidahu. Wong tuane takon, min aina lana hadza? Dari mana ini? Min aina? Iku saking endi? Lana kedui kita hadza utawi iki min aina iku saking endi lana kedui kita hadza utawi iki dari manakah ini walam tabluhu a'maluna walam tabluhu lan ora tutuk hu ing hadza apa a'maluna ngamal kita dari mana ini amal kami tidak sampai kepada sekian ini tidak sampai kepada perhiasan ini fayuqalu nuli diaturake lahuma maring walidahu dikatakan kepada mereka bifadli waladikuma kelawan anugerah anak sira loro iki lho ganjarane ane sampean biqiraatil Qur'an kelawan maca Al-Qur'an yuk sampean rajin maca Al-Qur'an yang supaya kalian mangkeh diparingi perhiasan kepada Allah Ta'ala dan akhirat amin Allahumma amin. Biqiraatil Qur'ani kelawan sebab maca Qur'an. Apa berarti di apa? Uktituma. Diwenehi sapa sira loro? Uktituma. Diwenehi sapa uktae ning? Akto majhul berarti ukto. Ukto itu ma diwenehi, diparingi sapa sira loro dalika ing mengkonolah hulataini. Ini adalah anugerah dari anak kalian yang membaca Al-Qur'an dan akhirnya kau diberi perhiasan ini. Qala Rasulullah, qala dawuh sinten Rasulullah, kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta'allamu az-zahrawaini sinau sira kabeh az-zahrawaini ing barang loro
kang mencorong. Perkara loro kang mencorong, yakni nakesi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Baqarah wa Ali Imran. Al-Baqarah dan surat Ali Imran. Fa innahuma mongko sak temene Al-Baqarah wa Ali Imran iku yaktiyani teko apa Al-Baqarah wa Ali Imran ahlahuma ing ahline Al-Baqarah wa Ali Imran yaumil qiyamati dina kiamat kaannahuma kaannahuma kaya-kaya sak temene karena mereka saat temani Al-Baqarah wa Ali Imran iku ghamamatani awa ghoyabatani ghamama apa assalamu alal mudallal assalamu alal mudallal bil benar sih mudallali bil ghamama benar ya selamatan atas memuai orang yang dinaungi akan ghamama meko awan ghamamatani koyo awan loro au ghayabatani utawa tegese awan loro au farqani bagian loro min toirin saking manuk sawafin kang berbulu biasni hati hima kelawan piro-piro ing dalem e biasni hati hima ing dalem sayape toiro dat atau seperti hanya burung yang berbulu lebat wayuhajani jimimparing tajid lan gawe hujah apa ghamamatani apa Al-Baqarah wa Ali Imran wa yuhajjani lan gawe hujah gawe bukti apa Al-Baqarah wa Ali Imran an ahlaihima saking ahline Al-Baqarah wa Ali Imran besok di akhirat kedua surat tadi akan menjadi bukti summa qala nuli dawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta'allamu al-baqarah fa inna akhdaha fa inna akhdaha barakatun wa tarkaha hasaratun pelajarilah al-baqarah karena mengambilnya adalah keberkahan dan meninggalkannya adalah kerugian atau kerusakan mawon nek kerugian kok pasti nek hasara kan rusak wala yastati'uha al-batolatu yani as-saharatu pelajarilah al-baqarah karena dengan al-baqarah tidak akan mempan kena santet kena sihir ta'alamu sinawo ngajiyo sira kabeh al-baqarah ing surat al-baqarah fa inna akhdaha mongko sak temene ngalap Al-Baqarah iku barokatun dadi berkah wa tarkahalan ninggal Al-Baqarah iku hasaratun dadi rusak wala yastati'u lan ora kuwasa ha ing Al-Baqarah apa al-batolatu yani as-saharatu sihir ora mempan disihir gak mempan disantet gak mempan dihipnotis summa qala nuli dawuh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadza utawi iki fadlun, iki anugrah utawa iki kemuliaan iku liman kedhewe wong ta'allama kang ngaji sapa man hu ing Al-Baqarah. Walam yaligho fihi walam yaligho fihi utawa ya benar fihi walam yaligho lan ora logo ora sia dan
ora nganggur ya ora loro sampeyan walam yalihu lan ora nganggur apa fihi tutu iman cangkem iman waya malu lan ngamal sapa man bihi kelawan al-baqarah walam yajifa lan ora wangkot ora cuek anhu saking saking kok hu ya berarti Al-Qur'an berarti walam yajifa lan ora wangkot sapa man anhu saking Al-Qur'an walam yastakil bihi walam yastakil lan ora ora amrih mangan bihi kelawan Qur'an sing ampuh iki gak dipangan kan diwaca diwaca sinau diwaca tutuke ora nganggur tutuke malu mangap malu muni terus ya amal bihi diamalke walam yajib anhu tur ora wangkot ora cuek artine nggo tata krama anggene ngaos walam yastakil lan ora amrih dipangan ora diobong terus dipangan nate kan kalau nate biyen pas alit anak Quran langgar niku amoh diobong tak cilik-cilik iki rebutan dipangan dicampuri banyu gelas diobe kita beralih di aneh-aneh hotel ya orang Arab lah. Bismillahirrahmanirrahim. Walam yajik walam yastakil bihi wa an Sa'id bin Abi Waqqas lan saking Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu taala anhu annahu sa'atamne Sa'id iku kala matur sapa Sa'id bin Abi Waqqas. Abi Waqqas man khatamal Qur'ana naharon sholat alaihi malaikatu hatta yamsiya wa man khatamahu lailan sholat alaihi malaikatu hatta yusbiha wa kanu yastahibuna an yakhtamu naharon. Barang siapa membaca Al-Qur'an khatam Qur'an di siang hari, maka malaikat akan membacakan selawat untuknya sampai sore hari. Barang siapa khatam di malam hari, malaikat membacakan selawat untuknya sampai pagi hari. Tetapi wakanu para ulama yastahibuna mereka suka ayahtam menghafalkan menghatamkan Al-Qur'an naharon siang hari. Nek para piye mbiyen remene khatam Qur'an bacaannya awan-awan ayah tamu nahar yang ini kalau biasanya ngaji ini ibadah marib tapi kok wayah ono sing kata mantan cili ngeten kok berasar kumpul ini langgar bacaan bareng-bareng sampai bareng marib kok bermarib lagi ngaji benar seringnya ngeten biasanya awan tapi buton sore jadi buton kata penyik. Bismillahirrahmanirrahim kolab astagfirullahaladzim. Nanti mau man utawi sapa wonge iku khotama katam Al-Qur'an ing Qur'an naharon ing dalem awan salat mongko maca selawat artine maca selawat dudu Allah Muhammad ya artine macake rahmat ta'zim dongake keparingan rahmat ta'zim keparingan selamat alaihi ngatasé man sapa al malaikatu malaikat hatta yamsia sehingga kusore waman khotama wamalan utawi sapa wonge iku khotama katam huwe Qur'an lailan ing dalem bengi salat mongko maca selawat alaihi ing atase man sapa al malaikatu malaikat hatta yusbiha sehingga isu-isu wa kanulan ono sapa ulama iku yastahibuna seneng sapa ulama an yahtamu naharon yang yentoh katam sapa ulama naharon yang dalam wayah awan. Kalau Abdullah bin Mubarak kamu yastahibuna ayyah tama fi ayatis fi ayyamis saifi fi awalin nahari wa fi ayyamis syita'i fi awalin laili. Menurut Ibnu Mubarak dia berkata kanu ono sapa ulama iku yastahibuna senang sapa ulama senang ayah tama nyentuh katam sapa ulama kompeten ayah tamu ayah tama fi ayami syaifi ing dalem dino dino syaif ring berarti tiga ing dalem dino dino ketiga musim panas
fi awalin nahar ing dalam kawitane nahar. Jadi ini musim ketiga nyenengan misalnya katame ajeng ajeng awan. Bapak ayah mesitai lan ing dalam dino dino rendeng rendeng musim musim menghujan kayak saya iki. Iki musim apa iki? Iki musim pancaroba. Udan ora udan, panas ora panas, kadang udan kadang panas. Wa fi ayami syitailan ing dalem dina-dina rendeng fi awali laili ing dalem kawitane wengi. Hatta takuna sehingga ana apa as-shalatu shalat alaihim ing atase ulama iku aksaru luweh luweh akeh. Aksaro kok aksaro. Hatta takuna aksaro luwe ake. Bismillahirrahmanirrahim. Qala masalul waru warawa potata an Anas bin Malik an Nabi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhum anna Rasulullah sa'tamna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala masalul mu'mini alladhi yaqra'ul Qur'ana kama salil adrojatin rihuha tibun wa ta'muha tibun adroja apa itu perumpamaan orang mukmin yang membaca Al-Quran seperti halnya tanaman, tanaman apa anda tahu rihuha baunya harum ta'muha rasanya toyibun enak. Tanaman apa atau makanan apa yang rasanya aromanya harum, rasanya enak. Apa? Pelem kates anggur aja dipetek. Atroja. Apa sih? Enggak tahu saya, enggak pernah dengar kata ini. Per. Wa ma mastal mukmini. Nabi jamal berapa? Dan mulai. Berapa menit tadi? 32. Ah, 32. Baru 15 menit. Sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa di mana nih lah sik tawa tadi sik gua anak kata aneh meneh. Perumpamaan orang mukmin yang membaca Quran seperti halnya tanaman tadi, baunya enak, rasanya enak. Dan perumpamaan orang mukmin yang tidak membaca Quran seperti halnya buah kurma rasanya enak tapi gak enak ampuni wala raiha lahu wa masalul fajir alladhi yaqra'ul Qur'an dan perumpamaan orang lancut orang jahat orang fasik yang membaca Al-Qur'an kama salir rihanati kaya sepadane rihana nek tiyang riyen saelingi kula maknane kembang kuburan. Kembang kantil seperti hanya kembang kantil baunya harum atau muhamurun rasanya pahit duko sing nate mangan kembang kantil sapa apa nano sing rada ayu-ayu ngono iku mangan kembang kantil ora kaya kembang kantil ambune wangi tapi rasanya pahit. Dan perumpamaan orang jahat yang tidak membaca Al-Qur'an seperti halnya handolah koyok brotowali rasane ora enak mbek ora enak ambune wala rehalah warwa ber wala lan bisa apa tuh atrojae.